Sekar Gadung. Iya, terima kasih Wilujeng Dalu Mas Percil. Selamat malam, Bos. Wilujeng Dalu Mas Kuntet. Selamat malam. Alhamdulillah pinanggih wonten daleme Pengkol Tanjung Sari daleme Bapak Sutrimo. Pak Trimo kalian Bu Sri Minggat menika. Bu Sri Minggat iki. Lah iya kuwi. Kuwi ora ngawasne undangane iki lho. Niki hajatanipun Pak David nyunatne Pak Trimo. Lah sing dhuwur lho. Mas sing David, dhuwur. Mas Siska disunat Dian bin endi to sing disunat? Angel ram to. Iki hajate napa? Wakeh ram to, Bos? Hajate manten karo ketok iki sura petuk karo Mas Percil iki kok ketoke malah suwe malah saya pekok. Lah ancane cah pekok niki yo. Pekok diengkulmu mancrat kuwi. Kowe melok ae karo wong pekok. Saulan ora ning Blitar pekok kowe. Ancane diwaca sing jelas coba. Kula wacanan Mas Kuntet. SIC KAK TIT. Hah? Sing di SIC KAK TIT. Spiderman. Kene Mas Enduk Siska kalian Mas Dian Bintoro manten terus kitanan Mas David Yoga Prasetya. Wah, iki loro dadi siji ta iki. Loro dadi siji. Iki jenenge rukun. Rukun diengkolmu sing rugi awake dhewe. Lah kok sing rugi awake dhewe? Wayangan ping pindho prisan akhire terus iki wis rugi iki. Iki pengiritan iki jenenge pengiritan. Kuwi orang-orang bersyukur awake dhewe iki tanggap rene. Tekok rene iki semata-mata awake dhewe iki golek dulur, aja mung mikir duit. Aku ngene iki wis ora mikir duit. Lho koclok ya kowe kira mikir duit iki. Goblok ya bocah. Nyapa dipikir duit? Lah sing mikir sapa? Lho dalange to. Dalang mikir duit. Lu ngawe dhewe padha kerene. Kowe aja sembrono kowe iki. Lho, lah sing mikir duit tuan rumah lah dalange nrimo tok terus dikene awake dhewe iki asine mulang. Gawe kisro kowe. Ora ning ngono. Mas Percil. Dalem. Panjenengan tinimbalan suwan karo Pak Trimo rumangsa kangen karo panjenengane. Lah napa nggih? Heeh. Sepisan muga-muga bocah sing diislamke ya Mas Kuntet dadi dewasa lahir lan batine. Piye cara panjenengan ling ngangkat bocah karben bekti karo wong tuwa. Kuwi wena ular-ular wena pitutur luhur mungguing kulawarga munggahing bebraya. Sing dikeki mantene apa sunate sik? Sing sunat dhisik. Sunat iki saurunge manten iki mesti sunat sih. Nah, mengko lek bar sunat terus mantene. Iya. Ya apa iso kayak ular-ular. Iso pokoke sing sunat ndang mari ndang kena dinggo. Nyapa? Lah ya kena ular-ular ki kaya dening Pak Minto iku lho apik. Lah piye ta? Ular-ular jenengan pripun Bas? Ya menehi pitutur nyang bocah wajibe nyang wong tuwa ki kepiye ngono. Oh iya. Iso mendem jero mikul dhuwur karo wong tuwa. Lah goblokmu lah. Kowe cewengah sisi kowe iki. Lah nyapa? Lah nyapa wong tuwek dipendem sik urip mbok pendem koclok ya kowe iki jane. Teges iki mendem jero karo pesemone ngono Mas Percil. Lah priwe? Pesemone mendem jero mikul dhuwur tegese bisa ngangkat derajate wong tuwa, mendem jero ki lek ana wewadi mungguing kulawarga, bisa bocah ki nyimpen mungguing wewadi mau. Lah ora pas kuwi aku turu, dadi gak ero. Lah kira. Lah lek non sewu. Nggih, lek ancen wis rasa nganggo percil kowe sik. Kowe. Iki wis sapa? Wis omong aku. Ning omah bakul SBS kok ngomong. Kok iso? Lah aku wong pinter. Dalem aja ngalah karo percil. Lah nggih, ngajene capek kok kuwi. Kuntet iso. Iki mau ya wis SMS aku Pak Trimo Sok tahun ngarep ki arep tanggap rene. Nek pancen awakmu pokok gur aku tok dagelane. Nah. Keterangan. Dinilai nek sakjroning panjenengan dagel ki nek intine apa ora. Lek intine ki mengko sing bermutu sapa, tahun ngarep wayangan nimbali dagelan cukup dagelan sing bermutu. Lah harus punya dedikasi yang tinggi. Dagelan ki iso tutur-tutur. Lah karepmu. Ora mung golek duit tok. Iso meneh tulodo sing becik. Aku ora. Rungokno kuwi lho. Omongane ngomong kono lho karo jelek-jelek dalange Pak Minto ki dalang sing paling laris dalang kondang. Ya sing ngomong ra kondang sapa? Pak Minto iki kondang kon ndi-ndi. Paribasa nenek godhong kemurep dibuka Pak Minto. Godhong kemurep dibuka Pak Minto. Godhong kemurep buka telek kuwi wis biasa. Dadi wis apa lho sing ra kenal. Kuwi ra penak lho kuwi tetekane. Nyapa Pancen wong urung pengalaman ngene iki. Iya lho coba. Sekolah bayar sekem kowe iki. Bene timbangane awakmu mbar gethuk. Gethuk enak dipangan. Enak sekem. Enggak apa? Makane mbokmu iki kok. Sekem gerbong boto iki. Kono manten iki lho. Lho ngomong aku lho manten kon ngapane? Jangkrik. Maksudnya manten iki kepengin dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, kowe duwe papat. Mas Percil. Mas Percil rada rono. Kuntet ning kene. Dhewe-dhewe. Sopo saiki sapa sing tutur kono ben ngomong karo SBS kuwi ben kono. Nggih, karuan ngoten niku. Ini apa lho? Nyapa lho gatene dhewe. Aku nemen-nemen wong pekoke tak racun.
Padha kerene udah duwe duwite. Sapa sing kere? Aku. Lah iya kowe nyapa kok. Nyapa kurang ngelokne awakmu biasa ceng. Lah ngomong karo SBS ngono lho. Ya ben. Nek kula ngaten Pak Dalang, nggih kangge manten sakloron kedahipun ngugemi sekawan cacahe. Tegese pacul, papat aja nganti ucul. Macul mbokmu iki. Macul nggih. Wis aja ngrungokne kono. Wis bene kono muni sak karepe dhewe ya ben sing penting panjenengan tetep tutur. Nggih, barang papat aja nganti ucul. Tahabub, tasyawur, ta'ayun, tagofur. Tahabub niku kedah cinta mencintai, sayang menyayangi antara manten wedok karo manten lanang. Heeh. Ora menyayangi ora rabi kok. Meneng. Ngomong karo SBS kuwi. Iya Pak To. Nomor kali tasyawur. Enek masalah apa ae ayo padha dimusyawarahne ben ora dadi kuciwa, ora dadi tukaran. Iya. Kena aku lek disawur saru wedi dadi kelilipen mantene lek nggonku tapi ora nggonku ya beda. Jeneng meneng ae. Meneng iso apa ora? Wis dhewe-dhewe panggonane awakmu nyinyir ae. Nyapa aku wong sing tukang nyinyir. Aku ngomong karo SBS ae. Ora mau ya bes ya. Iya. Wis aja dingkep. Wis. Ngomong karo awak. Nomor 3 menika ta'ayun. Ta'ayun berarti diyut-yut ning ngene lho, yut-yut. Dendang meteng mantene. Wis aja dingkep Mas Mundet. Ben ngomong dhewe. Ben kaya wong edan ngomong dhewe. Edan. Ning edan lho dalange lho mulai sore ngomong dhewe ae lah aku entek tas. Kowe ngerti titikane wong edan? Ero. Piye? Lah pokoke ngomong dhewe ya kuwi. Lah, lho iya. Sampeyan ngomong mulai jam pira jenengan mriki, Pak? Jam 9:30. Kancane sinten? Dhewe. Terus ngomong karo sapa? Ya ngomong dhewe. Lah kuwi sampean berarti. Berarti kowe ngerti wong edan, nek ngerti wong edan iki lek nambahke ning endi? Lho, ya teng Malang no. Malang endi? Ning daerah Tretes enek ning daerah apa ki jenenge Nggen Lawang. Wis tau ping pira rono? Loro. Berarti nemen kowe tau sapa kono? Ya to. Jangkrik mendal nggonku. Kowe ngomongne asem. Wong sing ngomong dhewe jare edan awakmu yang ngomong dhewe. Lah nyapa aku karo SBS ki mau? Bene edan ra apa-apa. Wis tutupne, Tet. Lah menika ta'ayun. Aja nanggap dalang iki enggak penak. Dalang liyane lho. Ta'ayun menika saling penak ya ben. Nggih, kersane. Sapa sing ngomong ra penak? SBS. Madhep rene. Tekok kuwi, satpamku ning kono jare aku penak apa ora jajal. Ngomong apa? Endi? Bu ning kono? Endi menisuk oe? Budale. Alah paling isu bar wayangan ngene. Ngulak ngene iki tenan dat iki. Aja cedak. Iya. Mene iki. Nah, terus. Karo mama. Mama sapa? Mama biak kuwi lho. Bojone lho goblok. Oh, mama to. WhatsApp mesti. WhatsApp. Aja lali lho engko bar wayangan awake dhewe mulai ngono kuwi. Iya. Lah kok teko omah urung teko omah wis sek ning dalan mudhun kok mobil wis kewer iki. Pantes kuwi pantes nek padahal ngomong mama ya pantes timbangne awakmu. Lah nyapa? Papa. Le. Ayahmu ning ndi? Aku kok nyeluk ayah nyeluk papa. Papa Daud. Apa? Papa kok Daud? Ya bene. Aku kan omahku Bali Rejo. Bi, biatukmu. Jangkrik tenan kowe. Lah aku dhewenane tukaran karo dalang iki. Nyapa tukaran? Perkara sinden iki. Sapa? Iki lho. Lilis lho. Lah tak kan njaluk WA ta aku. Terus lah kok seneni dalang aku apa diantem apa ki asbak ning andinge. Lah aku ya kan penak to. Lah ngomong piye? Aku kan ra duwe WA. Lis ngene Lis penake. WA-mu lebokno WA aku. Lah kok diantem karo kono to? Lah ya iki jenenge ya nrunyam. Lah nrunyam piye to? Weh, ketara. Lah wong kene urung lho, wingi ya tak omongi aku malah kono dicaru kok. Lis, WA-mu aja kok lebokne WA Percil. WA-mu lebokno WA aku ki ya ngono. Tak omongi WA-ne wis tak lebokne WA aku. Lah alah WA-mu purut no. Lah WA-mu sinyale ora enek kok mlebu WA-ne kancane lho. Tapi kan ukurannya XL. Bocah sak meter kotor XL le. Upamu kaya Bigson rek. Lah timbang awakmu kaya Aki. Hop, Percil meneng, kuntet terus. Lah, kuwi mau ta'ayun. Wong iki saling memaafkan. Semeneng ora ganjinge iki. Jangkrik dalang iki ganjing-ganjinge dagelan. Urusanmu debok lho lang ora usah ngomong ning kene. Neng apa ora? Iya. Jeneng debok ritek ya ben. Aku tresno karo debok. Nggih, bener. Ya rabinen debok kuwi nek tresno karo debok. Justru debok sing membuahkan hasil kok iki. Apa iya? Lah ngopo iki? Jare kon meneng tibane ngomong karo. Lah iya ngomong, Percil meneng. Wis tutuke ta'ayun. Ta'ayun kuwi saling memaafkan.
Mergo anak debok ya ora mangan kabeh. Aku yo ngono lho, aku dhewe yo ora marem ning ngene iki. Mulane kuwi. Dadi debok antarane kowe aku ki ada hubungane ibarate cara biyen ilmu IPA. Kuwi merupakan rantai kehidupan atau rantai makanan. Hoi. Dados wong jenenge wong piye to? Saiki apa to sing dilakoni penting awake dhewe nyambut gawe wis ora usah. Mikir ceblok lho goblokmu lho. Kowe ape ngomong apa? Kowe ape ngomong apa? Wong kon ngomong kon tutur-tutur. Wis kabeh meneng saiki Kuntet ben muni. Meneng. Wis coba meneng ben ngomong dhewe. Nomor 4 iki tagofur. Wong ki saling mengingatkan. Meneng lho. Awake dhewe ki wong apa ditanggap rene kudu ngerti. Tutur-tutur balik kayak duit apa ora bersyukur aku dhewe. Aku tak mulih sik, Pak. Hei! Lah timbangane kon meneng. Lah timbangane kon meneng. Lah aku gunane apa nek kene kon meneng iki? Lah kon isa samburi no. Isa ngisahi mbokmu iki. Minggir, aku tak tutur-tutur. Nah, iki lho. Gelang saran apa piye ora iso dungdang. Wah. Olahe. Delangkrungane. Sampeyan aku tutur-tutur ora percaya to, Bas. Mas aku ki ora iso tutur-tutur apa piye? Lah tutur. Manten lanang. Awakmu Manten iki iso ketembung mandiman, mantan sing tlaten. Lek durung antut aja nganti nyandak barang sing penting. Ya nggih. Dadi manten ki apa sing kudu dilakoni, apa sing kudu ora dilakoni. Lah, menika to wau orkes cangkem sedulur. Beh, aku tak omong to, Bos, tak omong mantene lho ben ngrungokne tenan. Lah ibarate awakmu iki cucuk lampah ngono lho. Kono lho panggonmu kono. Iya. Dados manten menika napa to sing kedah dilampahi, menika manten sing penting ambekan. Dados manten menika kedahi ambekan. Duar. Get. Pak, ngegenti kancane iki. Sumpah aku kaget tenan. Ngomong blekutak blekutuk. Lah piye? Lah kon piye? Ayo sing jelas. Lah mangke to. Manten wadon iki kudune karo manten lanang piye apa bekti apa kudu kepiye? Lah kudu dilus-elus. Sing paling penting golek apa manten lanang karo manten wedok? Manten pokoke wong urip ning alam donya sing penting golek bolongan wis cukup. Lah ya to. Kuwi mesti negatif omongmu. Lho ora dat iki. Bolongan ki bolongan sing piye? Lah dadi ngene, umpamane nuwun sewu, bose iki mobil anyar tanpa nek bolongan utawa lawang ra iso mlebu bosok, ra iso mlebu mobil. Omah apik magrong-magrong ra duwe lawang, ora nek bolongan bosok. Mantet. Lah gak duwe lho, ya ora? Bolongan? Lah, maksudnya bolongan ati tresno karo tresno, kuwi ora iso dadi siji. Itu yang dinamakan cinta, CINTA, ciuman indah namun tetap abadi. Dadi wong urip ning alam donya iku kudune piye? Ayo to mlaku bareng-bareng. Oh, dadi bolongan ki sing digoleki. Tapi ya perlu kudu iso nutupi babahan awa songo. Kuwi perlu. Lho, iya. Bolongan iki lho. Bolongan songo to? Songo ning awake dhewe. Contone nuwun sewu, kula tutuk setunggal. 1. Tambah irung menika 3. 3. Terus meripat 5. Kuping 7. Kurang loro. Engko tak foto tak kei WhatsApp, engko tak kirim. Lah. Tak kirim enggak penak omong saru. Pokoke bentuke ngono kuwi lah. Lah, aku wis ngomong to. Sing penting iki awake dhewe golek seduluran sing penting. Menghibur masyarakat yang ada di sini. Jenengan nyuwun apa? Kula kedah pripun? Monggo. Kula hibur niki masyarakat. Lah kowe rene arep ndagel iki sangumu apa kok teko aku lak porsine dhewe-dhewe lak ngobahke wayang caturan wayang. Porsimu sebagai dagelan apa sing kok ungkapke mau lak wis mbok rembug karo Kuntet. Lah sing ngomong dagelan sapa? Lah kowe dadi apa? Lah apa? Loh, sapa sing ngomong dagelan? Penyanyi aku niku asine. Lho. Penyanyi. Lah penyanyi bos aku asine. Sapa sing ngomong percil dagelan? Penyanyi. Suaramu kok gembreng ngono. Lah, lho, Demi cetok aku ning genane aku ndekne orkesane kono. Kan karepe nyeluk Demi. Enek aku mulih dek. Umpama awakmu ning kono, aku dadi Demi. Kok mulih? Salipan karo aku. Napa? Kok mulih nyapa? Lah biyen aku kan tau gendeng. Dadi dhek wedi. Tapi nuwun sewu, lagu kula, swara kula niku adoh ler-ler lintune. Lagu apa awakmu kok yo ngerti lagu-lagu saiki? Coba. G Mas, G. Niki tukang keyboard jenengan iki. G, garoh yo. Lho, gemblung. Sampean ki enek-enek ae. Niki gadan jenengan, Bos. Nutut apa ora iki orkes ilang karo. Ram jajal. Wong kudune kemlelet sik, Net. Perkara kamu sombonge didhisikne. Dadi kemlelet ki dhisike. Dhisike perkara melarat keri, Bos. Pikir keri. Itulah namanya prinsip pengudu njiki ngono kuwi. G Mas, G. Istimewa diengkulmu moncrot kuwi. Sing anyar-anyar saiki. Lagu niku gadan kula niku lagu enggal, Bos. Derita dalam bui. Judule? Derita
kita dalam bui. Oh, nelongso nek njero pakunjaran. Nah, nggih. C. Layak potongane kaya borgol. Ya jangkrik, iduane tenan kowe malah. C. Ora kaya borgol Mas Kundet. Napa niku? Kaya gembok. Anu, gak usah ngireng-ngireng. C-mu ngireng-ngireng. Iki lho. Niki lagune sakniki napa benjing? Lho saiki lho. Lah, ya aja nesu wong ditakoki. Sampeyan nang wesu aku. Ora tegese sak karepmu lek pancen-pancene saiki ya saiki lek sesuk ya sak karepmu sak merdikamu aku ora ngurus karo awakmu. Lho lah sembar sapa lah ora ngurus aku. Sembuh kono mengko sak nembang saiki ya saiki, sesuk ya sesuk. Iki piye to mau hitungane? Iki piye to sampeyan iki lak engko lak nembang bayarane sesuk apa saiki? Wis to saiki lek musirmu nembang kapan sak karepmu. Duar. Angel. Musuh Pak Minto angel. Ngapa? Mosok, Pak. Anu aku ngomong. Apa? Jan. Aja diomong. Pokoke ngomong kali jenengan bas ora karo. Mosok jenengan. Lho, Mas ngene. Ngene lho. Lho kok mengguyu. Sanes ngoten kok. Sumpah. Wis bene wong kono kulinane sapa Malang ya ben. Wong tuwa iki malati. Lah, apa sapa sing ngomong? Lah mbokku kleru ndongakne aku. Ndongakne piye? Lah wong ngomong pas ning Hongkong ndongakne ora kaya liyane kok. Lah ndongakne piye, Mbok? Muga-muga awakmu budal ke Hongkong mulih ke Hongkong ora nggawa apa-apa. Lah terus? Ya ora nggawa apa-apa, nggawane borgol tok kuwi lho akhire terusan aku. Jangkrik tenan sesasi ning kono merongos. Ayo, Mas, pengin roh. Derita bui. Wah, niki lagu niki kula damel wonten Hongkong. Niku wonten daerah Cuilantong. Menika Cuilantong ya apa? Andinge Cuilanseng lho goblokmu lho. Bahasane kok Hongkong malah bahasa Cina awakmu. Bahasa Cina, paham lho bahasa Cina. Paham bos kula Cina. Hongkong niku kula bahasane paham. Selamat pagi, Chaosan. Iya. Kowe teko apa? Nek rambut. Daomo. Rambut ki apa? Daomo. Nek rambut putih. Daomo wanena. Nek rambut keriting. Daomo liku-likua. Rambut brengos. Daomo mongos. Nek rambut butak. Daomo gundul. Rambut kelek. Daomo kecuta. Ayo tengok rambut ngisor no, ayo nesu aku lah tengok. Berarti bahasamu bahasa kota. Loh, bahasa desane ya enak dhewe. Lah kok iso desa? Limu penget. Gila Bos. Iki lho gak penak iki. Gak penak. Iki bahasamu lho koclok ya kowe iki. Sedat. Mate-mate apa piye? Limu penget. Apa kuwi lho? Ali-alimu iki lho apik banget. Wah, alah. Limu liku. Iki lho, iki. Apa kuwi? Ali-alimu ali-aliku. Oh, iya. Ling tai wong. Limu dinget. Apa kuwi? Limu dinget lho. Enak ora? Ngawur. Ali-alimu gede banget. Cilik alah. Duduk kuwi balik. Alah Pak Minto iso. Wah. Dane yo dinget lho, Cil. Ya yo. Yo, kaya ngapa coba? Siap. Niki nun sewu. Lagu niki kula arrangement tersendiri. Arrangement Cina. Deng cek cek. Wedi kula niku mboten nutut lho orkes jenengan niku, Bos. Ngawur Sekar Gadung ki wis terkenal kuwi. Oh, nutut-nututne. Ya wedi lho jenenge wong wae dia profesional. Lah aku iki tahanan profesional. Nek musik sing apik mergo sing mbok tabuhi ki weton kombuhi ya. Ya. Bos. Wong ki lek tau dikunjara tau dibuhi sok lek gawe arrangement utawa gawe tembang ki beda. Nggih, bener niku. Kudu ngati-ati. Wong iki lek metu kombuhi lupute duwe keluputan mungkin negara ya kucluk ya. Biasane ngoten niku nek medal king kunjara niki nggadahi penyakit AIDS. Iku wis bener kuwi. AIDS. Wah, anakku sik cilik kena AIDS. Lah, piye? Heeh, isuk mau mangan apa ki bar mangan to. Mari ngono kopiku diombo. Ait ngono ta. Pahit. Nggih. Yo, coba. Nelongso rasa. Lah niku sanes tiaran kula lah niku. Lah niki sing kadhen kula. Lha apa? Lah iya iki jajal, Tet. Kowe iki aja omong ae. Tak idoni tenan kowe kok malahan kaya rumangsa. Piye? Tak itu. Tak elek kowe. Kaya rumangsaku. Hei. Niki lak mboten wonten wedoke mboten saged Bos kula, Bos. Kudu nek wedoke. Milio ngono wis. Milih. Aku. Enak kuwi. Iki lho seneng aku. Sing apik. Lek iki seneng aku, senengamu kae lho pojok lho, Leng. Sing ndi to? Elek senengamu. Ya wis sabar to, Mama, awake dhewe wong ning kene. Sabar, Mama. Mahmudi piye? Namanya siapa cantik?
Takonmu ayo kleru kok. Sampeyan sindene apa bisu aja sih tak? Coba nek kono sing genah. Takon Iki bocah iki rada sayang. Mbok rada beda iki. Nggih. Sayang. Lah ya ngono. Mohon maaf. Namanya siapa? Pak. Apa kena stroke kok Pak bocah iki? Ora lho, mau budal mau ya utuh lho, iso ngomong lho. Bareng tekan kene kok mek klugat-klugat pisan Kas. Anu Mbak, mohon maaf. Lho, malah koyo kadal iki, Pak. Ditekoki, mohon maaf, ngono. Masa wong wedok iso koyo ngono to, Pak? Yo nganggo bahasane kono. Coba ngadeporono, kowe nek takon ngadeporono. Bahasane kono sing apik. Sayang. Apa? Sayang. Dalam. Alah iki suaramu lah iki genah iki. Kuwi banci suarane kuwi. Mohon maaf, namanya siapa cantik, guys? Oke, guys. Oke, guys. Ya, Rek. Jenengmu sapa? Lilis. Lilis. Yes. Kamu asli dari mana? Langsung Lilis, padha Lis. Padha kudu gerane ngono. Korea. Korea. Yes. Selatan atau utara? Aduh, jane Depan. Iki ngomong rong dina mutah-mutah lah karo bocah kaya ngene. Lah kok Lah iso omongane iso nginang ini. wong wedok iki duwe ciri wanci sinden kemajuan ki ngene iki. Coba kok jak omong ngono apik banget iki kok. Lilis. Iya. Nah toh. Asli kamu dari mana? Wow. Ya Lis, balas Lis. Balas Lis. Dari Korea. Ya. Ya. Aku juga tahu. Tapi jangan lupa aku ya ikut. Mbak Lilis. Lilis ya? Iya. Asli dari mana? Tulungagung apa Blitar? Tidak, bukan. Tidak, bukan. Bukan. Oh, bukan itu. Iya. Kenapa enggak itu? Iya. Dari mana? Dari mana? Langsung sini. Gunung Tumpuk. Gunung Tumpuk. Gunung Tumpuk. Gunung Tumpuk itu mana? Mana itu? Anaknya Gunung Bolo. Oh. Anaknya Gunung Bolo. Wow, dekatnya Gunung Botak. Ya. Itu tunggalannya si Bebe. Itu Bekengkek. Iya. Itu kalau rasanya gitu. Ndak. Apa? Maaf Mbak Lilis. Ya? Kalau saya mau tanya, ini tangan kamu hobi apa ya hobi? Hobi menari. Oh, nari. Iso joget tenan sampean? Bisa. Ngawur. Ngawur itu ditanggap to. Ya. Jenenge sinden si tanggap rene iki ya iso joget lho. Joget bisa. Bisa ngawur. Coba. Iso joget. Coba. Nah, contohnya joget. Dangdut anu Mas Kodok dangdut Mas Kodok. Coba dulu coba. Jogetan. Ora, ya jajal. Ayo. Ayo belasar. Ayo. Coba. Jangan mundur. Kancanya kenapa? Kancanya kering. Oh iya. Mundur, oke? Santai saja, santai. Coba. Santai. Goyang dangdut. Coba dangdut. Oke. Stop. Gini aja, udah. Gini aja. Ya. Subhanallah. Nyapa dat. Mecer. Hei. Ya kok mangsamu ngawur iki sangu sesuk. Oh, iyangane. Iki nuwun sewu. Niki dangdute menurut saya niku namung biasa, Bos. Biasa. Niku kula gadah jogetan dangdut niku sing nomor setunggal niku jogetan dangdut jahit. Utawa obras. Obras. Jenengan sing pertama jahit. Goyang jahit. Sing nomor kalih goyang obras. Yuk loro-lorone. Kalih nggih. Loro-lorone. Coba. Endi bocah Iki lho. Lah, delik to bocah. Aku di belakang kamu. Ya saya ajari ya sayang. Iya, Kamu di sayang. sini. Joget obras apa yang jahit? Mohon maaf. Yang jahit dulu. Mas Kondet. Nggih. Sampeyan lungguh kene. Oke. Nah, iki Mbak Lilis madhep nyanti Mas Percil. Napa? Madhep nyanti iki. Niki madhep mriki. Madhep mriki lah, kok sampeyan lungguh kene. Lungguh kene. Lungguh. Lah, karo melet. Rotok maju titik, sila nyawang jogete Mbak Lilis. Wis meneng ning kono. Meneng. Disawang. Jo ngentut lho. Ora. Rotok Wis rene meneng. sini ya. Iki kalau joget jahit itu gini. Tang, tuk, ini ya Mas. Gapat. Lah iki, Pak. Lagi, Pak. Hop. Gitu ya. Madhep ngetan. Niki madhep kita. Madhep ngetan. Rotok rene Lis. Maju titik. Nah, lah kula teng pundi? Sila sampean sila. Madhep ngulon, madhep rono. Ngulon iki rene lho. Nah, ya wis ngono. Yo, coba kaya ngapa? Aku sing kuwi aku. Ora. Engko sik. Salahe dadi contoh. Ayo. Asem iso ya Pak Minto iki. Ayo. Aku sing kuwi, Pak. Ora, aku golekne gisi iki, Ndeng. Asem. Aku ben dhuwur. Ora iso.
iso. Lah sapa ngerti aku dikai gizi iso dhuwur. Ya, engko. Aku tak kei rokok Pak aku kono. Iya, engko bar iki awakmu. Coba sik. Kula saestu teng mriki. Matur nuwun, Pak. Heeh, wis. Lungguh. Angel lho golek dalang kaya ngene. Nah, coba. Tak joli rokok. Alah, wis to mengko. Sik, ndak coba dicontoni. Wah, mesti apik lho kuwi. Waduh. Dateng nggawa kamera. Ngapa? Rekaman ku aku ndelok. Sudah didok. Madepe rono, Ya, Pak. madhep rono wis. Tetep maju sithik. Maju sithik, maju neh. Wes samune to, Pak. Wis to menengo. Engko aku. Engko kok jelas bagian kowe. Yo, ji rolo yo, coba. Madhep rene. Tet. Kowe melek. Aku, Pak. Kowe madhep rono, kono sila. Wis to ojo. Lenggah. Ojo tenang. Alah, ambemu alah. Ayo Lis, Lis. Ya, Lis. Iya, heeh. Nyapa? Diomongi piye? Ini tak omong. Jan kaya nek lintang. Awakmu pisan aku ping pira? Ping 4. Suarane piye? Tiba intute lho sing. Lho, kuwi suarane tenan. Lah ya, Pak. Mawur iki rumangsaku. Mbak, jenengan kok saged ngoten nggih, Mbak? Kalau lagu dangdut bisa lagu dangdut ya? Dangdut coba lagu dangdut. Kuwi apa ya iso lagu dangdut. Iso aku lanjut joget dangdut iso. Iso lah iku memarahi aku. Pingin roh. Oke. Wis nek percaya nek percil jogetan serampat oke. Iya. Gonggo Mino oke. Wis Banyuwangi. Oke. Iya, tak pangan. Tak pangan. Dangdut yang kosek toh. Dangdut belum tentu kamu bisa. Orang mesti tak jogetan apa dangdut. Ora padha to, Pak joget. Seje. Belum tentu kamu bisa. Lah awakmu apa iso? Lah, pengen contoh, pengen roh kamu. Pengen roh. Oke. Ayo koplo. Iya, nak pra. Loh, kuwi jogete wong lo stroke. Lah, awakmu piye? Joget dangdut iki lho. Yang goyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Yang geyol. Lah bokongmu wis tugel rek. Tapi kan apik. Iki jenenge joget. Gini tebu. Oke. Siap. Ayo. Oke. Yang goyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol geyol pinggulnya digeyol enak. Penari jangir yang bikin asik. Sik Mas Percil. Aku demen karo jogetanmu iki. Jajal Lilis kok ditas boko siji apa. Nggih dereng niki tasik dereng. Percil dereng tasik. Jogetane jangir. Penari jangir yang bikin. Penari jangir mripate buaten mripate. Iya picek meratane kancane goblok. Kurang mendolo. Ya wes ayo. Yang goyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol geyol pinggulnya digeyol enak. Penari jangir yang bikin asik di suasana pesta. Penari jangir yang bikin heboh suasana gembira. Dangdut. Dangin ning ndi? Dangdut. Engko dijajal Bos ki, Pak. Iya, Dangdut. Ayo dangdut gapat. Dangdut. Lagi dudang. Lah, bukti mengarah. Lho mbok wale kowe. Mburi sik. Gapat. Dangdut. Lagi dangdut. Dudang. Ayo. Ya, so yang goyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol geyol pinggulnya digeyol enak. Penari jangir yang bikin asik di suasana pesta. Penari jangir yang bikin heboh suasana gembira. Dangdut. Dangdut. Yang goyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol geyol pinggulnya digeyol enak. Penari jangir yang bikin asik di suasana pesta. Penari jangir yang bikin heboh suasana gembira. Dangdut. Ini lho, Mbak. Dangdut. Sik, Mas. Lah kakek dudut lho kok kesetrum. Lah, ya
carane piye? Apa bisa ya? Yang digoyang-goyang pinggulnya. Digoyang-goyang asik. Yo digeyol pinggulnya, digeyol-geyol enak. Penari jangkar yang bikin asik-asik suasana pesta. Penari jangkar yang bikin heboh, suasana gembira. Dangdut, dangdut, terus cepet. Dangdut, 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 dangdut. dangdut apa ngomongin tok ya apa enek. Ya jali coba ya Mbak ya. Lilis. Senep. Ayo, tangane ning dhuwur. Sing apik, Lis. Sing tangan ning dhuwur ngene Mbak tangane. Ngene. Salah sikile salah. Salah. Kamu Bang. Ayo enak, ayo. Yang digoyang-goyang pinggul. Nyayak kuwi jenenge. Nyerne ngene lho, apa nek nyayak ngene. Yang di lho iki lho. Goyang tebu jenenge. Goyang inter-inter. Lah, inter-inter lho. Bas, sampean karo debok lho, Bas. Sik to aku yo pengen rebokong lho, Ndang. Ya kiwa ndak apa-apa, kiwa piye? Oke. Gapat yang digoyang-goyang pinggul. Sik lagi. Ngokeke kleru. Engko pedhot akhire. Kleru. Ya kudu iso. Setelane kleru le. Ayo. Kancane goyang-goyang. Pokoke sing guyu kena hukum ya. Sing guyu kena hukum. Sing guyu kena hukuman. Pokoke sapa sing guyu? Engko sik durung. Wah, iki. Pokoke sing guyu kena hukum. Ayo. Yang goyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol geyol pinggulnya digeyol-geyol enak. Penari janger yang bikin asik-asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh suasana gembira. Dangdut, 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 dangdut. Hebat. Dangdut. Dangdut. Mas gak kuat. Ayo. Ayo. Lah ora kuat to. Rene. Ya sudah selesai sayang. Lah kok guyu to, Bos? Aku pengen. Pengen piye? Iki gue istimewa lho Mas Percil. Nggih. Bokonge wo tenan iki. Saestu niki. Dangdut. Nyekel HP teleponanan. Tangane ning ngarep. Aduh sampai tangan iki. Iki sini sayang. Tanganmu lho. Tangane ning ngarep. Gini loh. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol geyol pinggulnya digeyol-geyol enak. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh suasana gembira. Dangdut dangdut. Saiki ngene, hukumane sing dolanan HP kon joget. Lah. Ayo. Iki. Iki lho, Mas. Iki sapa iki? Mbak Ana. Lah apa enek kancane wayah guyu to. Jadi simpen, Mas. Rene. Gak iso. Salah sapa dolanan HP? Pare duduk janganan. Tangane. Bangkok. Tangane ning dua. Iki gak iso guyu belas iki. Sing di. Sing Jarno. Kok gilirane. Sik pemanasan dhewe sik isin-isin piye lho. Mbak Pipit. Nah, ayo. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Geyol pinggulnya digeyol-geyol enak. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh suasana gembira. Dangdut
wong kuwalik sing kok sawang kok kono lho. Nah, kok sing kuwalik sing kok sawang kono. Lah kok nek sing mriki sampean senani aku ora takon maju. Aku sing golek kono. Oh nggih. Aku sing ngarep. Anu dang memburi dang. Dange memburi. Ayo, yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol geyol pinggulnya digeyol-geyol enak. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh suasana gembira. Dangdut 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 sing sedakep saiki. Hah? Sing sedakep. Unjung. Sing sedakep kene kapok ra kowe. Kene. Mari kene sing guyu. Lah sing guyu mesti Buminto sing kena. Ya ora apa-apa. Ngomongkan ngono ya ora apa-apa. Padha apa ora karo ning omah coba. Lho, mesti iki kok tak delok. Lah Buminto ngene. Takon munggah kok. Ayo kene. Waduh, mandek sik iki lagi. Lah pecele metu kok. Engko aku mainan aku. He. Ya, sayang, tangan juga. Oke. Ayo. Pecel. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Mbok wale. Jong. Iki lho, Bas. Kowe iso dompo kaya mambengi lho. Dompo mambengi lho, Jong. Leh, kaya mambengi karo Pak Minto kae lho. Lah iya lho. Apa ora dompo ayo. Jangan rada mekekeh titik ngono. Lah. Ya. Yang Goyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol digeyol enak. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh suasana gembira. Dangdut apa iki? Pas kaya anu kula sendok. Iki lho, iki bayar larang wani iki. Pantonan. Mergane apa? Panton pinten? Arep entak digeyet nek apa iki? Iki lho, pengalaman. Gunung Bolo iki pengalaman iki. Unut iki pengalaman. Oh sampean iki enek pun sae sedanten, Bos. Ngapik kabeh. Kantun suwanten nih. Oh suarane. Suarane iki nek pundutan gending Mas. Mas Kakundat Terus Percil. Siap. Caping Gunung, Sriuning Mustika Tuban, Kembang Rawe karo Grajakan Banyuwangi. Siap. Karangkatas Ninggal Janji, Nidam Sari saking Bapak Raden Bakso. Oh Raden Bakso. Bapak Raden Bakso. Nggih. Karangkatas Ninggal Janji. Oh siap. Mbak Mujati diaturi jumeneng. Ya kaya apa? Ya Mas, langsung kaya apa? Apa diwarai joget sik apa ora? Karangkatas to? Nggih anu mangke mawon, sing dangdut mawon kula warai mangke. Oh iya. Semangsa Ya Mas, kaya apa diaturke? Karangkatas nagih janji dados. Nggih matur suwun Mbak Mujati Karangkates pundutan saka Raden Bakso. Bakso niku. Mas Percil? Nggih siap, Bos. Iki anak wedok genduk lintang. Nggih. Iki diaturi jumeneng. Monggo nduk lintang. Ngatekan nak Cahayu nduk. Ini sayang mimik dulu. Cah sik sekolah. Kono takonono. Nggih. Generasi ngene iki. Generasi penerus. Sidan iki niku ora bakal tak kene to kene. Lah, bocahane kaya triplek. Tapi ya kaya ngerti. Arep milih mic. Lah iya. Nuwun sewu, Nduk. Bareng asma sinten nika? Lintang Kairo. Oh nggih. Pidalem saking pundi nuwun sewu? Mesir diengkulmu kuwi. Kairo, Libanon. Pidalem saking pundi? Daleme? Karangdinaya Kepung Kediri. Oh nggih, tesuk sekolah nggih. Nggih. Kelas pinten? Kelas 3 SD. Kelas 3 SD, Bos. Kelas 2 SD. Pinter mama iki. Sampeyan tekoni, apa sebabe lan critane piye kok pengen ajar sinden iki critane piye? Ceritane pripun kok jenengan kok remen sinden, kok seneng nyinden ngoten? Nggih. Sinten sing marahi napa kok belajari? Sing belajari ibu. Ibuke? Nggih. Lah bapake? Bapake mboten. Lah nyapono lho bapake meneng ae. Ibu kali bapak. Ibu karo bapak? Budalane karo sapa, Nduk? Mas Percil. Napa? Rodok lirih tekono ibu ayu apa elek? Ibu ayu apa elek? Nggih, ayeuna. Tak rabi gelem ora? Mangsamu. Bu ayu napa elek nun sewu? Ayu nggih? Nggih, Cantik. ayunan istrine jenengan. Lah,
Iya iya. Anu, Pak Minto ngaten iki ganteng napa pun tuwek? Nggih ganteng. Alah, sakek melok ganteng. Golek ngantek muni arek mripatmu katarak. Arek cilik ku jujur. Ora sik. Ibumu kuwi karo garwane Mas Percil ayu ndi? Ayu garwane Mas Percil. Iki lho jujur. Ibumu ora pati ayu. Nggih. Umpama tak pek oleh. Mboten. Lho, wong jujur wong ora pati ayu dipek ora oleh nyapo lho. Sik tak takoni. Ini sini, Nduk. Pak Minto ganteng ora? Ganteng. Nek Mas Percil ganteng apa ora? Lho jujur lho. Kudu jujur lho. Mboten. Ya wong iya ta. Lho cah cilike ngerti iki lho. Lah, mosok Ciri-cirine wong gelis mata ya kaya awakmu kuwi. Ciri-cirine. Sik. Nggih, Nduk. jangkrik cah cilik. Mas Percil iki karo Mas Kuntet ganteng ndi? Mas Kuntet. Ya ta. Piye? Bapakmu sapa jenenge? Muhammad Gusnun. Ngomong ngono ning mburi tak tantang ngono anake. Jangkrik. Kowe nyapa? Aku kok elek karo awakmu lho. Ya apa ora arep Sik, wedi lho. Nduk, kok elek iki sing elek apane jajal? Candranen, sing elek apane jajal? Irunge gedhi. Apa ne? Irunge? Nggih. Lah kuwi ciri-cirine wong. Ciri-cirine wong. Nyapa sampean guyu? Sampean. Kancane irunge gedhi. Kuwi bener apa ora? Kuwi ciri-cirine wong gelis ya ngono kuwi. Gelis. Lah bolongan kan ombo to. Dadi ambekan iki mulane lek ngomos. golek bojo ya, aja kaya Mas Percil. Ciri-cirine Mas Percil iki wong seneng rabi. Ha? Lek golek kaya aku ya, Cok. Sok tak pek anak mantu ya. Aja gelem. Lah nyapa? Tatit iki saiki misuh ae wis aja gelem karo anake, aja gelem. Bapake rabi ping pindho nek ya padha ae ngelone kancane. Padha ae. Aku elek, Nduk. Elek. Masa? Sik, karo Mas Percil karo aku ganteng ndi, Nduk? Ganteng panjenengan. Nah, nyah tak sangoni. Jangkrik. Nah. Nduk. Nduk, iki Nduk. Nah, matur nuwun. nuwun. Sekolah ya. Nggih, matur suwun. Anu, matur napa? Matur Terus mergo elek ya ora ndek duit. Aku karo Pak Minto. Ayo lebokne. Sangune lebokne. Iki lho. Lho opo? HP lho. Nyapa? Takoni lho. Karo Pak Minto Pak ganteng ndi? Minto karo Mas Percil ganteng pundi? Iki lho. Aja kuwi lek njikone wong lho kuwi arep diwehne. Opo? Ganteng ndi, Nduk? Karo aku karo Mas Percil. Ganteng Pak Minto. Nah, 50 nyo, tak imbune. 50. Bondomu ndi? Bondomu ndi? Dik aku nyeleh duit, Dik. Wet. Bondomu ndi? Tak wingi. Aja nyedhek rono. Rigel. Ben oleh tambah. Aja manut karo gajah iki. Ganteng ndi, Nduk? Mas Percil karo karo Pak Minto. Wih jujur ae. Tak kei akeh iki. Ono 50 aku 100. Alah ngapusi. Lah diomongi lha iki lho. Lu dhewe lho. Lho jangkrik 2000 to iki mau. Asem tenan. Tiwas aku ngomongne 100. Ngono ngomongne 100. Wong sugih sak Blitar gonane 2000. Ganteng aku ya tak tambahne sosis ya. Mau mboten purun. Ganteng aku ngomong sama Mas Percil ganteng ngono tok lho. Tak kei dhuwit. Tenan. Aku lorong bayaran. Tapi nek cara aku ya isin. Kula nek ngeten iki isin gak ada kanca ngoten niku Pak Minto. Nggih. Jenengan maringi kali atus dagelan kondang niku 2000. Wah. Lah iya lho. Njaluk pila nduk awakmu nduk. Ngomong kok mumpung enek ayah. Nuwun sewu, nerok aku, Nduk. Nuwun sewu Mas Percil. Nuwun sewu Mas Percil. Ternyata panjenengan iku jan bagus. Panjenengan iku jan bagus. Ngomong ngono, kowe ngomong ngono wis tak golek-golekne. Sto, nyantai awakmu iki nyantai. Jan ganteng tenan. Dadi paribasan iki wong ngomong ya kudu enek buktine. Kuwi paling karo dalange ya dijikuk eneh. Wis omong-omongan karo dalange aku wis genah. Ganteng sapa, Nduk? Ganteng Pak Minto. Waduh, ngomong ganteng aku langsung tak kei plek 100 tak tambahi 200. Anu, Nduk. Pak Minto kali Mas Percil ganteng pundi? Mas Percil. Ngomong ngono kuwi lho wis langsung plek tak kene awakmu gesah sesuk sekolah. Dadi ra enek cara wong apene ngomong wis ra enek. Endi sing mbok kek? Oh ya iki. Sendok deloken niku uang palsu apa duit asli? Lah jelas. Iki duit Pak Minto mau ndi? Duit pemantu Pak Minto. Iki asli nek Pak Minto. Lha kuwi asli ta? Asli apa? Gambare apa iki? Anggo songkok to? Wong ke kupluk. Kupluk to? Nek kupluk asli iki diceblokne mesti
Ceblok. Asli to? Asli. Iki ceblokne kena apa ora? Gak kena. Gak kena. Lah berarti kan palsu. Apa iya to, Dak? Nek Pak Minto mau lah asli lho, asli. Lah iki palsu. Palsu. Diceblokne gak kena. Gak kena. Ucul kan yo gambar goblokmu lho. Nyendok, nyah. Balekno 50 ya engko ya. Ben padha. Ya. Nembang apa nak Cahayu nak? Nembang apa? Nembang apa? Melatih rinonce. Melatih rinonce. Rinonce nembang. Sik, umpama ndangdut sing rada kasar iso nduk. Campur sari apa coba campur sari? Apa? Banyu langit. Apa? Banyu langit. Banyu langit Mas Percil. Nggih, nggih. Sami mawon. Menika nyapa? Nyapa kok kuwi? Duitmu dikutil. Ora itu. Ora. Lagu apa, Dok? Lagu apa? Banyu langit. Banyu langit saged? Nggih. Alah, masa? Nggih. Cah cilik ada iso banyu langit barang to? Coba kaya apa ayo? Sekar Gadung. Banyu langit, Mas. Bersama Lintang Kairo. Dados, yo. Yuk. Nah, matur suwun Nduk Lintang Kairo. Banyu langit. Cah cilik iso nembang apik. Nah, alah pecele gegedan piring. Nah, kek mam ya. Mam. Nggih. Mboten pareng rewel nggih. Pundutane Mas Percil dibabaske. Siap. Iki ana pundutan Gerajakan Banyuwangi coba Mbak Ana karo Mbak Imas. Lah iki. Iki lah iki genah Ana diwarai. pundutan Caping Gunung digarap Mbak Punjung karo Mbak Lilis karo Mbak Luki engko tembange suket teki. Wah, hebat. Berarti niki Banyuwangi. Nek niki kula ajari lah Banyuwangi, Bos. Coba Mbak Imas katuran semeneng karo Mbak Ana. Ora diajari tahune entek sithik kok. Iya. Ya mau muni tahu. Nek tahu kan. Oh, enten tahu, Bos. Panas, Bos, tesian. Purun apa pripun? Ora. Nggih. Tahu panas. Aku tak mangan debok kae. Mboten. Monggo Mbak Imas mriki kalian, Mbak. Ana monggo minggah mriki, Mbak. Niki Gerajakan Banyuwangi to, Bos? Kudu sesuai karo cara Banyuwangen Mas Percil. Mas Budat. Gampil niku, Bos. Nek manut kula niku penting mesti saged te. Nganggo piti-pitian apa ora? Nggih no, Bos. Oh iya diajari sik iso ora aku dik do lali. Nggih do lali, wediku lali, Bos. Wong iki. Mbak Nah mriki, Mbak Nah. Mriki. Dadi anu Mbak ya. Jogete alon-alon Mbak ya. Dadi aja kasar-kasar. Ngetutne. Iki ngene lah, iki rada digol-gol ngene. Sebabnya apa digol-golne? Apa nyapa? Ben iso ngentut, Mbak. Dadi rada penak. Guyon, Mbak. Alah, mangan pecel aku ora dikeki. Ya ngene, Pak. Ya gini ya. Anu selindro nih, Pak. Selindro. Ngono. Gerajakan Banyu sebenarnya. Gerajakan Banyuwangi. Raino bengi sing tau sepi. Ngono tok, Mbak ya. Ya. Apik ya, Mas. Mas Drut. Baik, Mas, coba. Mas. Kayak kula sakit to mboten. Sakit. Miknya. Enak. Mas. Dalem. Lek sik pisanan mesti ndak iso engko bolak-balik iso dhewe. Nah, iki lho. Enggak usah pakai mic, Sini tak pegang iki. Tendek. Ya. Iki rada dundurne. Masuk. Piye rasane, Bung? Enak. Gerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi. Awas. Ho. Kanong ngene, Mbak, rada embel-embel. Gerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi. Tak. Ayo, aja guyu tak rabi kapok nggih. Gerajakan Banyuwangi Raino bengi aja guyu sing tau sepi. Apik. Anu ya, iki aja awake ya ngene anu. Nek tentian gonge iki kon aboh, gonge sing anu kae. Duar. Gonge Sekar Gadung sing 0812346667. Sing diadep Mas Bowo iki. Nggih.
Ini ya Pak. Ya coba. Dadi ora sabanter-banter kudu melorot ae. Gerajakan Banyuwangi. Lain. No bengi sing tau sepi. Iki ngene. Wah, apik. Ya, beda-beda no. Bangkoke beda lagi BK kae babon. Gerajakan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi. Susu. Lah kok ngene sik? Kancane keri lho kok mburi. Gendang lho. Ngene lho. Gerajakan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi. Wah, lah kok ngenekane sik? Wah ngentenono. Ayo. Gerajakan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi. Apik. Lah pun saya Bos iki Bos. Pun. Tak sebut gak kena. Bos, wis kesel aku. Wesel sumpah aku. Anu, rokoknya enggak ana. Nah, iki lho kene. Lho kene. Mbak Luki Suketeki aturna Cahayu coba kaya ngapa? Ini kene, lho kene. Butuh merokok apa? Barang. Sementing enak kebulen. Ngenean doyan? Doyan. Sik tak bisi. Hah? Ya? Nggih. Niki anu lho, Bos. Bonang jenengan iki anu kualat malati niki. Malati. Nggih. Iki lho, Bos. Iki nek apane to bonang iki? Anu, napa niku saged ngoten niku tumbase ta pundi, Bos niki? Lah niki lho. Iki mbiyen iki rungsokan. Heeh. Kosok Dituku kilon terus sing nuku ki mripeni terus tak jikuk ngono. Dikoyo ngono niki. Tambah lek mbok tabuh kerep kabeh muni gamelan ku nyetrum kabeh. Napa nggih, Bos? Iya, coba sembrono. Kabeh lek muni gamelan. Sak anake gamelan iki setrum muni kabeh. Keramat kuwi. Heeh. Kok ngedeni sih? Tukune nang ndi Bos kaya ngono kuwi? Wis aja gagas kuwi sik ben nembang ki. Kok lho, jangan jendene rat. Dung. Lambemu. Oh, tibake cangkemmu ngono. Dhewe lambemu dhewe. Cangkemku dhewe, jebule cangkemmu dhewe. Yo, Suketeki. Dados. Diomongi ora usah Gilani, Bos. Gilani. Gawe jalaran ae lho. Kuwi teko ndi? Ya iki le bonang-bonang keramat kuwi. Lah kok iso keramat? Ya ampun, kowe pengen buktekne apa ora? Coba kono rene, coba kono rene. Iki lho. Coba. Gini. Sik, kono rene. Nuru pisan. Kalih, Bos. Heeh. Wis teko ndi ya padahal Coba siji. koyo ngono lho. Duduke. Mosok to. Lho, ya ora. Diomongi. Hei. Dolanan. Aku koyo ape joget. Padha iki barang ki masuk barang kaya ngene iki barang keramat. Lah kowe ora percaya, dibuktekne awake dhewe. Sekarang zamannya zaman pilkada. Iya. Ya, coba. Sopo sing nganggo iki kuat berarti jadi pemimpin tenan. Apa iya ta? Ora percaya kowe lho. Awakmu kuat ya? Umpama aku kuat mesti aku jadi pemimpin. Tenan ya? Sopo-sopo sing kuat nyunggi iki mesti dadi pemimpin. Kuwi teko dugi pundi to Pak niki tumbase, Pak? Iki tumbase mbiyen wis tak aturke. Iki ning rosokan sing nampa ki njur mripeni terus tak jikuk. Iki lho. Ayo padha dibuktekne ini pancen iki keramat. Lah, awakmu bareng ra kuat, Bang Dat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya calon kepala desa di sini. Mudah-mudahan saya jadi kepala desa
Nanti kalau saya sudah jadi kepala desa, biasanya harga beras itu 10.000, saya turunkan menjadi 2.000. Wah, gendeng tenan apik iki ketok iki. Biasanya harga cabai 50.000, ya. Saya turunkan Rp1.000. Wah, gendeng kulirah iki ngono. Dan harga garam biasanya Rp250, saya tinggikan, saya undakkan menjadi Rp50.000. Loh, lah koclok ya lurah. Lah nggo nemblongi beras-beras kuwi mau. Iya, Jadi awake dhewe iki anu dikira sak iki emangnya ora kuat iki, ora kuat. Lah percaya kowe. Hati-hati lho. Kaya ngono lho Mas, aku nyunggi ndak apa-apa lho. Mangale aku kuat gitu. Lho, tat. Anu ya, prepet-prepet ya, Tat. Prepet-prepet. Oke. Niki kulawan, Bos. Kuat tang. Kuat. Usahakan kuat. Kowe nek kuat dadi pemimpin lho. Santai. Wah, kuat iki. Kuat tenang. Karo katu. Waalaikumsalam. Kuat ora? Sila kawuyu. Aimu. Iya. Iki setan ndi sing mlebu iki? Tapi lah Kuat. Saudara-saudara sekalian yang saya cintai. Kalau saya jadi lurah, tolong semua yang ada di sini khususnya rondo-rondo. Jadi setan demen rondo iki. Sing nom-nom tak lumpuk ning bali desa. Terus sing rodok mulus tak rabi dhewe. Iya. Sing rodok tuwek ketoke kakan mangan pateni. Aku lurah bijaksana. Mengurangi kemiskinan. Yo, dadi mbok apa ning donya paribasan ora iso, tapi saya kuat gitu. Guyon, niku namung guyon. Iya. Kula namung guyon. Berarti niku guyon, Mas. Dados kan iki namung guyon. Pancen calon lurah tenan. Calon lurah sing kuat ki yo mung iki. Dadi paribasan. Geblak. Tenan ancen iki bonang keramat ku aja sembrono. Iso prepet-prepet ngono. Mas aku ning jero iki ana apa kunang-kunang lho, Bos. Iki tekan ndi to, Bos? Hah? Tekan ndi? Iki ning bengkol. Yo nyoba kuwi sing eneh kuwi. Iki sing teko demite dangdut. Enggak. Mosok ngisi-ngisine aku. Iki lho lek iki mesti kuat iki, udeng iki. Niki udenge? Heeh. Niki kuat apa tenan iki? Bungkuse niki to? Iki udenge Demang iki mau iki. Iki njajal udenge seniman, gadane seniman apa mboten? Ora, ya iki udenge Demang, ning Demange duwe rasa seni, duwe jiwa seni. Nggih. Pon. Wis to? Kuat. Nah, nek masalah iki masalah kecil ya. Lurah jenengan. Dadi Tulung Agung jenengan. Ya. Perbatasan Blitar. Lah nggih. Perbatasan. Ya. Pun dangu. Yo, sak periode. Niku kula riyen teng mriku. Heeh, terus. Dados riyen kula teng mriku terus saniki jenengan. Ngatos-ngatos. Piye? Ning wedokan barang ngati-ngati. Lah kok ngati-ati? Lah niku mangke lek jenengan kecantol bosok jenengan. Nggih. Ngoten nggih. Jenengan lurah napa dalang? Ya lurah ya dalang. Sampeyan kudu sing salah siji. Lurah apa dalang? Mencil sampeyan loro. Lurah ya dalang. Lah iki dalang kita nggih profesi. Lurah tak nggih sampingan. Loh, lah kok ya dipilih masyarakate piye? Lah kok terus nyapa? Lah terus ditinggal dalang terus masyarakate piye? Sing utama lurah napa dalang? Ya lurah ya dalang. Lah iki berarti iki enggak duwe pendirian jenengan. Ning makaryane kan dhewe-dhewe dalang wanci bengi. Pelayanan masyarakat wanci awan. Lah kok lek nek wong meteng bengi-bengi ya ditutupi. Sing nutupi sapa? Kowe. Saya ndak bisa. Berarti sampean kurang konsekuen, Bos. Terus? Lah kula jenengan taklet kula. Lah awakmu piye? Dagelan. Dagelan apa lurah? Sing ngomong lurah sapa? Wong aku ge udenge iki. Ngomong lurah sapa? Aku ya dagelan. Kocok ya dadi lurah. Sapa sing ape milih paling ya ibuku tok. Oke nek dadi lurah. Nuwun sewu, Bos. Kula setunggal mawon pun cekap.
Ya. Lho, kula niku setunggal mon cepon cekap. Sebab nuwun sewu, niki dinten kula lak main to, Bos. Duwe madul-madul ten iki. Wah, madul-madul. Aku ngenteni dhuwit kangelan saiki. Berarti ning surat kabar iki ya wis bener tenan nek percil iki sugih sak Blitar. Nggih sepuntene mboten sombong, Bos. Aku ki ning omah ning Kaligoro bangun aku, Bos. Oh, bangun apa, Mas? Kuburan. Ku genah bangun napa niku omah kaya oh, ya omah. Omah, Bos, ning kono 40 musuh 50 persegi. Kuwi arep tinggi apa lek mbane semono ki? Lah, ya wong mampu kok. Ngetone dhuwit kangelan yo ngono kuwi aku. Dintekke. Kula damel omah 40 meter musuhe 55 meter. Arep dadekne apa? Lho, omah omah tingkat 5, Bos. Wah. Tingkat semono mban iki iya tingkat 5. Dadi engko sing ngisor kuwi ruang tamu. Kuwi kursine 50 musuh 45 kemang. Iya, dadi kursi iki ruang tamu. Iya. Lah sing tingkat 2. Tingkat 2 kasur. Kasur iki sakmono mbane. 40 musuh 55. Dadi kono-kono yoga-yoga lek tak nggon gluntung bareng ning kono. Jenengan pinara lah, jenengan pinara. Niki kados tunggal dereng wonten. Apa sing apa? Napa? Apa sing urung ana? Sing urung enek ya mung apa nggone urung enek. Terus mari ngono semene ya urung enek, bataku ya urung enek, wis urung enek. Jadi anu le, kuwi rung rencana tok. Ngene lho le. Nyapa ora usah. Sesuk iki nek gawe omah, iki ra usah nggo tembok. Lah terus. Ngene kaca dhuwur ya kaca. Lah terus. Awakmu ning tengah-tengah karo wong loro. Wah, lah malah kaya bleke kerupuk kancane kucuk. Apik kuwi iki. Nuwun sewu lak griya niku gadane bose iki lho. Oh, ukir-ukiran. Nggih ta, Bos? Nggih ta. Ngajeng griya ukir-ukiran ten jenengan. Sing ngomong sapa? Lho, nika ukir-ukiran apa dipangan rayap? Nika ukir-ukiran apa dipangan rayap? Ora lho, sing ngomong lek ngarep ukir-ukiran iki sapa? Ya, kula mriko nika senes ukir-ukiran lho. Untuh. Kenapa niku? Lah bose lah awakmu omah joglo cagake pira kowe? Lah nek awakmu 45 septang blas. Ora, kowe lah joglo cagake pira papat? Papat. Lah bose cagake pira? 8. Joglo cagake 8. Ndoyong nengen ngene lho. Lembang, Mas. Nggih. Mbak Lilis karo Mbak Bunjung, iki pundutane Kamangku Gati ngesake caping gunung ning digarap jenglingan. Oh, nggih. Gampang. Nih, naudzubillah lho naudzubillah ya. Iki. Amin. Tinggo iki 56. 56. Iya. Wamu. Gendeng. Sakit ta niki capek gunung ler-ler ini? Sakit ya, Bos? Sakit niki lho. Bisa. Mas Kundet gandengan karo Mbak Lilis. Sini sayang. Lah kula kalah sinten? Karo kuwi. Ya sayang. Lah, Jan. Bojoku mening kok wis. Bojoku mening sayang. Tet. Iya. Aku ijol aku Tet. Ijol apa? Ijol kok tak tukon rokok. Rokok ini wis didok pasangane dhewe-dhewe. Nyapa to ora gelem karo aku? Ora apa-apa wis waleh mbudina karo awakmu ae. Lho. Golek liyane. Yo, jengleng Mas Kundet, jengleng Lilis. Ikuti sembodo. Oke. Siap ya sayang. Kamu jenggeleng aku yang kuat ya. Jangan kuator sayang. Jangan khawatir. Khawatir. Lilis, kaya ngapa? Mas Kundet jenglengane mesti ampuh. Saben bengi nyawa mantap loh Mas, mantap banget jenglenganmu. Yayine cilik ning jengleng sembodo banget. Ayo saiki iki coro ki sora jengleng. Nggih, lus, nggih. Lulus. Dari depan apa dari belakang? Belakang aja. Jangan ke situ. Kemana? Dikit aja. Kancanya kan keri. Hop. Yes. Sing tenak ya, Mas. Dulon lah. Apa? Nek kulo rada dawa nek mundhak. Apa ya roh e. Ndek kok gedhi kok. Wonge. Apa dadi ngomongane dawa sing ndek gedhi. Ngertos nek kentol kula niki gedhe ngono lho. Loncatane, Pak. Waduh. Itu HP aku HP ngunjung. Pedhot namung usaha aku cah-cah. Yen mamaja. Kaya ngapa dayane wong lek sing kemaki kaya ngapa jenengane. Pemanasan. Awas.
lho. Sampeyan kadung tak lem lho. Ndi omongane? Kadung tak lem dawa lho. Mencoloti dawa ndi? Mula wong iki bukti nyatane. Kakian ngomong ning ora sembodo le nyambut gawe. Nggih Bos, pisan kas Bos, paling karo paling. Yen memajang ngobos. Maklek. Wakmu muni. Wah, mak. Muni, mantep. Contohna Tet. Janur, yo Lis. Janur. Janur. Kuning. Leon. Tap ton. Masuk mencolot ndek ning jeluk. Padahal kalih kula kandel kula lho. Lah ya karek lanangamu ki piye? Kok ora muni nyapa? Jajal. Putul nekmu. Ayo protes to. Nyapa ndenge tak lem kok pisan. Bisa. Janur kuning. Nyapa bakul roti barange. Kok enggak kena ya? Jangkrik tenan kok. Apane to wakmu njung jajal kene. Nek kancane dijajal. Dilu ala jajal onder dulu. Oh ya ora panggah ora muni mbok jajal karo kene ya ora ndayani coba. Langsung siji. Berarti nek gak kena berarti awakmu sing iso. Ya lah aku wis pokoke sing anu siji loro telu. Ya to Mas. Wah nekmu rusak kuwi. Nah, berarti penyakitnya ning sampeyan iki. Aku jol Mas Kuntet tau. Ngene. Wes kono. Aja gelem. Aja kuwi penak kok. Ini apa? Kuntet kencing manis aja gelem. Bocah kencing manis kuwi. Sing manis awakmu sing diabetes. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya aja kembang. Yelis. Kembang. Wai. Weton. Pengen ayo. Pengen melek. Lho Mas ngono. Ya, Sel. Ye. Alah. Wo, lah kan mangan terong kowe. Wis ngono nek alus men. Guna. Sing tenanan to, Mas. Lah wis tenanan apa wakmu ya sing rapas. Sik tak benakne. Ayo. Oh, dene nglaras gamelan. Tenan lho. Anu, Bas. Presno. Anu sindane jenengan dol klepe. Nanti majunen. Sel. Terus nih. Wong mau dilakban lho jan. Lah nggih, kok ora kena ya, Mbakku. Sesuk tak jamu sik. Pacita. Yo. Titeni pokoke sing kuk sapa lak kibot antem karo bonang pokoke wis ayo. Terus awakmu kegel kurang berlawanan. Berlawanan apa bolak-balik kakuk tak delok dirijine kibot lho. Kik ngono tak delok. Tak antem bonang pokoke wis. Ayo. Lah bocah enggak enak mesti gak muni kekok-kekok engko. Ayo ditak gentung ayo. Ditak gentung. Ya toh? Enggak muni, Mas. Oh lah sikilmu, tokormu sing muni. Panggah muni ngono lho. Muni tokore, Bos. Monggo. Panas. Janjine